Tembang sing repto penyanyi iki Haji Mantep Sudarsono ya langgam ngenteni oh ya niki siase bawane nganu nggih napa pangkorenasan napa tak pilih sing asli ya penanti we cakepane ono kok ya wis sak karepmu apa wis sak isamu ya arep tok bawane nganggu lagu Avenged Sevenfold rapopo delok-delok amureng wah rungon-rungonan kowe Mas Roni barang kuwi sing dirungokke ya kowe malah nek gawe gending apik nuansane ya kaya sing jenenge Avenged Sevenfold kuwi ya wis nesu gairah ku arep ngantem raine noton Drawati wis memuncak lha kok dadi jadi ngoce iki tampanono iki to sing tok arepke apa ratu kok kaya ngono kene wis nesu niate perang ya perang tenan madakke ra semangkean karo aku murite Stephen Chow lah sepele ke ya ngomong pelirak pelirik matane lah nyepele ke arun nolok kereng kowe ki bila se kayak mau dineh ki lho aku malah muring-muring iki piye to wah jan wis ndas cilik uteke yo ora enak kudune aku disinehke ngono kuwi terus ra sida nesu terus mbalah piye to walah wah lah ya wis saiki malah kelangan dalan iki do liwat ngendi iki wah wah jan wis ora ah wis ora apa-apa tekate-kate sowan bapak mampir ngoro-ngoro mbok ora masalah yo pengangin sumyak swarane ka rang jiwa
Ron. Sami rono ron mawur kulawan riris lumrang gandaning pus beto ong karong jiwan Kutyaniro Sang Dwijo Warom Renggang Lir swaraning matu pranta Manganung sengsarining kembang Oh emblek katapu panganan golek kayu awar ya golek pisang iki nek di setel jan yo nyenengke ati yo truk ha iya jan ngono kuwi ha iya iya coba truk terusno iya cakepane apa lamun mencet oh iya tiba lamun tiba panganan jo nganti ma tiba kok langsung mati ya mencet sik no. Ae. Benjot sike kencete. Ngawur ora. Ayo ya. Nembang yo orang. Ya. Sik aku nek ora salin Bagong ya sak karepmu. Endi ka? Endi takoke? Ya, lah iki apa? Ayo nembang yo orang. Ya. Cangkemmu nek nduwer kaya ngono kuwi. Ora apa-apa. Ya. Bet-bet aku ada ketemu Yanti. Ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tarewange kaya ngene ora apa-apa kok, Truk. Ya. Tarewange brengesku dikonyukur anakku, Truk. Iya. Ada. Iya. Tak rewangi ini tak long sithik. Iya, heeh. Sing kaya wong Faihung iki diketok. Tak ndak dikira lele. Iya. Nembang apa ki? Nembang anu apa? Nembang sing anu sih kaya alus-alus sih kaya orang. Iya. Arep njaluk apa? Aku arep njaluk anu Semarandana. Oh iya.
aku sak pupuh, Petruk sak pupuh, kowe sak pupuh. Pupuh de sapa? Pupuh. Tak kira pupune Ion. Duduk. Sengene ora. Melek matane. Iya. Nang ngono kuwi nek galo tak maklumi nenek liyane aja. Ora adil kowe karo kaya ngono kuwi ora adil. Ora lho kok ora adil. Masake nek misal lagi kurang sehat ora apa-apa, sane ora apa-apa. Heeh. Dadi sing ana lagi ora sehat ki di maklumi. Ya. Arep Bang Ismarandana. Ya, aku sik ya Le. Heeh. Anjas mara ari mami wis nembang. Apa mau? Ya asmarandane sing tak karep kowe kuwi lho. Aku wis nembang sak larik sak padha. Lagi ben diwiwiti Petruk terus entekno. Ayo. Adil ora melek bedil. Apa bedilmu to gowo? Ora. Aku ya gong. Mending suarane gareng ki apik. Nganti kanca-kanca turu. Ayo. Bojoku nang omah tak suarane we. Mulih ning nggone wong tuane kan. Awas engko janji menyurat turu sindene. Titane sing jenenge Via kuwi semende. Iya. Semendi po sendekke. Anakku ya tak sendek. Apa arep kowe? Ora. Pangake semplok wae. Nek aku anyel karo semplok. Piye? Wong kanca-kanca ki nyoga ki do ulate do sumeh apik kae do mesem guyu munggah ki ngeruh wong ngono aruh-aruh. Nggih Pak, nggih Bu, mangga aruh mesem ngono. Semplok ki ulate kok silet. Ulate biasa wae urat kok kaya ngono kuwi ora. Isin-isin rombongan liyane.
Ya ora ngono rek, ngono-ngono aja melu entuk jatah. Mbun. Aja to. Ngono-ngono tau diusir teko Taman Sriwedari. Iya. Ayo Petruk. Ya. Gara-gara tekan jam 4. Iya santai bae. Heeh. Asik dengkule melocot. Aku jereng. Wes bajane awak mami. Iki gentenan Bagong. Kowe. Cakepane apa, Reng? Tantulus pangestu. Mangestu, mangestu. Aja ta. Ayo. Piye, Reng? Tantulus mangestu. Ing, dia terus gendange ketetak gendang dut. Terus gonge zoom. Nganggo zoom mudeng ora wemet. Ngosek ngku diajari kok ora. Ya dadi pula mau ayo. Tantulus mangestu ing jang kendange dling tak dik ana terus gonge zoom. Weh nganggo zoom rungokke. Ya saja ngajari sik kok ora coba sik. Heeh. Ayo. Tantulus mangestu. Iya. Urung-urung aja sung se. Tan tulus. Pasno keduburen. Tan tulus. Ndek kira to ndek. Tan tulus. Ah keduburen anu kendekan. Apa terus gede banget ora? Tan tulus. Nyanyanya. Aku pas ngono kok. Pas. Nang kono arep tak paske meling se. Tantulus mangestu. Ayo. Ngajari wong koyo ngono kudu sabar. Ha. Tantulus mangestu. Tantulus. Kedhuwuren. Ndek-ndeknye. Tantulus. Tantulus mangestu. Tantulus mangestu. Apas, apik. Sung damang ora kowe. Urung awe sung ora. Tantulus manges. Oh. Eng. Dia. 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 Ayo kendange. Aku kowe ora bener kok lek arep ngepaske. Coba baleni nek. Tantulus manges tuh eng ngeket nang nit tak ding nak gendang nak kenayu nak gendang sung matamu sing akon dadek gendang rutan sapa? Petro. Sing akon sapa? Ya ora nesu ta, Reng. Maaf, baleni. Tantulus mangestu. Ya. Tantulus mangestu. Wis ben-ben toke wae. Eng. Iki dudu jati lan punya seling. Cak ngejar kandangan ya udah nesu reng sabar reng mantan wong kaya aku malah tadi syukur sana
Eh, Nantulos mangi, gue ngurah rampung-rampung ke dapurmu. Ada apa-apa? Nantulos mangi, Nantulos mangi. Macan, ngeyel. Nantulos mangi. Rawuh meneh. Ra kapitan ra apa-apa. Munyok. Nek saiki parah rusake, sesuk meso diganti kayu kok iki. Karo sing duwe. Antolos. Ayo sora. Iya tuh, kowe metro. Ya. Wis ora usah dijagak kok. Ora kokean tonton tan terus lho ning. Lah ngopo? Ono sing madhek. Apa ya? Sing ngerti mung aku Rasulullah. Nah. Oh iya. Tenan to kae. Iya. Tantulos mangestu. Hei dia. Alon-alon, mbok moco. Aja kesusu-susu dalane elek. Oke. Ayo tantul Siapa kenal? Iya. Wegi, wes salin barang suarane sing kaya ngono. Ayo. Ya ora nesu. Jeleng.
Ayo, Bu. Siapa? Mbak Anggi. Sindene serpeng. Kanggo delong kas tanggo kok. Tak kon nembang ngono. Ya. Gantek no ga ga sopo ga ki antarane Yoga apa Mega Mega awe muni gani ngok ngapel wang loro gitu tuh wow. Supri selendang biru among enaki hati hati ora tekan mong cendre ten setiamu cendak ning bleku sak gawet brahala reng wah selendang bi ane iki nek ngendang ya penak penak genderane ya penak iya terus penak opane komunikasine iki lho reng wo komunikasi sik nek komunikasi iki apa jenenge membawa seluruh hal ya komunikasine penak iya sing penting nek apa-apa pengen kepenak iki komunikasine kepenak iya
Kau liane rak yo kepenak. Bange mau sak-masak nembango kowe. Iya, kan ono layang mau reng. Apa? Iki tembang. Heeh. Sing ngripta penyanyi iki Haji Mantep Sudarsono. Ya. Langgam ngenteni. Oh iya. Tenane. Tenan, sing nyekar sapa? Sing nyekar sapa sing slodi kon? Kowe. Ora maksud genahe sapa lho sing di dipundhut ki sapa? Ayo Mega. Oh iya. Nganggu bawa ora. Nganggu lah reng. Ya, bawane sing asli. Ya. Kudu sing tak tunggu lho. Lah terus sing endi? Ah sing asli sing gaweane Mbah Mantep sing asli. Oh. Kowe ngakon dalang sing bawa apa kinanthi lho. Malah bawa nono dhewe. Kok iya lah ning ya nuwun 1000 lah. Bagi ngapa tegang ora? Aku getem-getem karo sing jenenge Supri kae. Ket wing ngerti aku kok kaya ngece banget. Lah ngopo? Mburiku nih kan. Dadi sing digeguyuki mburimu ora kok kowe. Ayo demelek. Nggih niki siase bawane nganu nggih. Napa pangkor dinasa napa tak pilih? Sing asli. Ya apa nanti we. Cakepane ana kok. Ya wis sak karepmu apa wis sak isamu. Ya arep tok bawani nganggo lagu Avenged Sevenfold ora apa-apa. Delok-delok amureng wah rungon-rungonan kowe. Mas Roni barang kuwi sing dirungokke ya kowe. Malah nek gawe gendhing apik nuansane ya kaya sing jenenge Avenged Sevenfold kuwi. Ah, ya. Wis pecane, uduk. Tak tunggu. Menarilah dan terus tertawa. Seliramu rawo
susu-susu semelang tiba neng dalan kaya wong uyuh ora. Ayo aku ngenteni kamu kaya ngenteni mudeni wanyu gue mandek bareng ya neng ya kan rada suwe karo mikir apa nona tak jalok jadi janji gara-gara tinggu ngelemet wae le. Heeh. Aja kesusu-susu. Aja kesusu-susu. Ya. Iki coba aku arep ngetes sinden-sinden vokale karo yoga-yoga. Apa lagu lawas banget iki, Reng. Anu, Gong. Apa? Betalete sotele sore tempe. Rata. Nek dro kelingan ane. Aku wis lali kok. Kae sesuk digoleki sik dibiyaki notasine. Ha iya. Ke saiki perlune. Perlune tunjung. Ya. Saiki perlune apa kok perlune tunjung lah. Iki aja ngono kuwi to. Lah iki isi sapa nggih? Mbak.
Ayo manggi menembang. Setia tugu. Setia tugu patak lo kowe. Iya. Setia tugu. Setia tugu. Ngono kan kudu. Nah, ayo. Ora gelak-gelak to reng ben. Dina aku temperamental. Tak omongi ya reng. Piye? Iki leh mudho tok aja banter-banter. Sebabe, berarti lah merokok itu bisa bikin dada sakit dan mening dan beresiko kematian. Tenane, tenan. Umpama dadanya digepuk nganggo bodem, ya lampimu. Ngarang ngono, mergane kon lagi poso. Ana ora lagi poso ngono. Yo geses. Iya. Mau ngelaling banget semangi. Iki lo contohnya, iki lo contohnya. Kui ini kiko. Kiko semangi resik kiko. Ini kiko semangi resik. Lo, lo ngapa? Ayo semangi resik. Terus ada kau ngomongi. Aki pos. Yah, ya, ya. Nah ya tam. Ngono kan sini ngode lo reng. Ngapa? Ngode kan enggak oleh. Muni aku lagi poso. Ngono kan pernah oleh. Iya. Tadi ngono kiko secara langsung tadi ngode. Iya. Lagi ada ki marani aku ke madang, mampir madang nih, tekan kene madang nih. Aku ya sini ngode, mergo daerah madang. Iya. Yeah. Ya ngalah. Iya. Yeah. Mangga setia tuhu Mbak Anggi. Iya. Yeah. Aku. Aku kang setia satu. Kane Mugianti Duh peling kupingku Mugianto Mugianto
Kakang Atri. Alhamdulillah Mas Sulis sudah sehat. Iya. Sedina mau sempat meriang bareng wayangnya teko tadi. Alhamdulillah pernah neng. Iya. Wayangnya tadi kape. Pas tadi kape. Alhamdulillah. Saya kue jangkep sekota ya neng. Iya. Terus kayak awak EDW anu nyusul apa kue jangkepi sekota. Iya. Alhamdulillah wingi sentok kebingan. Iya. Lah ku sowan ning gone Mbah Sri Manyaran Platar to. Platar. Ya. Ya, ki piyayine bengi ki streaming. Apa ya? Wah jan, aku mesake ben dina ora ben wengi ora tau sare. Nek sare nek awan. Lah ngopo? Ayo ndelok dapurmu kuwi lho, Reng. Weh. Streaming ngono. Streaming kuwi. Ya ya matur nuwun. Dongak-dongakke sehat terus ya, Reng. Ah iya. Rencana kerep apa ya? Proyek natah, tahun natah sekotak. Oh iya. Natah kotak. Natah wayang gitu. San wis ora. Iya. Kotak ditata. Mas Mantra arep ngendang langgam tanteni apa? Iya manut nek ngono kuwi. Wong kuwi lagu favorite karemenane penjane Mas Mantri. Nah iya. Karo ngenteni jam 3. Ayo. Diwalek bareng, Mas. Oh iya. Mbak Supre. Oh iya. Oh iya Mbak Yanti. Ya. Agur muni tak anteni timule sise lalangkeng. Terus sing terus iki Mbak Niken. Mbok yo ngelegani sing kendrang. Apa? Apa? Apa ora? Ketularan tak tulisan. Soal sapa? Sarjo Kusuma. Iya. Mbak Niken. Mbak Yanti undur diri kan anu. Iya. Lah iku dulimbuan kok nganggo iya barang. Oh iya ya. Ya. Ayo pre. Ya.
ajar. Wes ra. Wes tro wes. Kayu tunjung, heeh. Jeneng jeneng nang kok natilah.